eleh. Cucu. Ya, iki semene yo. Entekno jajan rawang. Ah yo. Piye. Dung. Aduh, piye, Cu? Aduh. Cilik rek ngeselno wong ngene leleh. Ndang gede le. Tak jual nambah kerso. Ndang gede iso golek kaya. Alhamdulillah petil ndek zaman semono wis ketemu meneh. Iki waktu zaman perang-perangan biyen kae dadi saksi bisune mbae. Saiki rak nyono ra ngira brengos wis putih kabeh. Untung biyen kok ana kowe ya. Iso tak nggo petil mungsuh-mungsuh sing betik-betik ngono lho. Senajan kaya ngene bentukem iki mbiyen memperjuang nambahe luar biasa. Nganti wong wedok-wedok do kepencet Mbah Kersa mbiyen wektu kowe. Perkara petilane Mbah Kersa selalu tepat. Makane kowe tak openi ngantek ya ngene. Ben perci. Aduh, ket wong, icen nek blorone jebol. Ngono ya ora gelem ngomong, nek plurune kaget aku. Kamu tuh bikin kaget hatiku. Ngono ya ora omong nek plurune. Wayahe nyenggahno petil. Wayahe nang pensiun. Aduh. Ngono ya ana plurune, ket timbahe ku lho. Randenge wis tuwa bareng mbok ket-keti. Tak singgane, Cek. Tak cacane, Cek. Elon-elon ae ngono kok bantel iki lho. Wong tani iki rekoso cah. Nek ra dilakoni paling ya lho penomah. Tak rewangi kok ngene ya dhuwite gak ngelumpuk, malah entek nggo tuku abuk. Penak iki dadi dokter. Arek ngongak manuk entuk dhuwit wis berah misal. Lah wis dah. Makan gawe yang bar. Tuan, Mbah Kersa. Kodok. Apa ndukono, Mbah? Oh, mulu kono. Ayo nang pendeta lawas ae. Lho teng mriki, Mbah. Iya. Lho lha ditelasari apa? Mosok yo ngene, Mbah? Oh, tek telasar iku gampang. Nggo sop. Bahaya iki lho. Nggo kowe to, Nang. Iya lak sakake. Pasrahno karo Mbah Kersa, Nang. Lokasi iki ben dadi empuk. Wih. Canggih ya, Mbah. Lha iki ape piye critane? Ape tak gek ndang gedhe ngono lho, Mbah, ben ora rewele iki ta. Gendongan terus iki pegel aku lho delok nang. Nah, menungso urip ngopeni kecil nganti gedhe kuwi kudune gelem iki kok ya angel. Nangis terus ki piye? Wis turokno tak gedhekne langsung. Langsung aja, Mbah. Heeh. Langsung. Langsung dewasa. Yo. Ora nangis ae. Kan nangis yuk. Cepet. Haus. Mbah cepet. Duh. Mbah? Cilike ngene iki ndak iso golek kaya iki, Mbah. Kurang kethe ya, Nduk. Iya, Mbah, nek iki ya iso ngentekno jajan nek iki, Mbah. Jenenge bocah ya kan dimulai dari bertahap.
1 tahun menjadi 5 tahun, 5 tahun menjadi 17 tahun. Lah nggitku yo ben gede sisan lho, Mbah. Ngono penjalukanmu. Iya. Ya wis, tak laksanakno. Aja lali engko uyah-uyahe. Iki minimal entek uyah 6 kilo. Go gedhe nang bocah iki. Gampang nek trimane uyah 6 kilo, Mbah. Ngono ya. Kalau nomahku kok tak peseno sak engkel. Oke. Tak lanjut neh. Ya pokoknya aku mau sing cilik ini ki langsung budi lho Mbah iso golek dhuwit. Si capang bayi cilik tadi gede, si capang bayi gede tadi cilik tadi sing digede. Lah kok dadi ngene, Mbah? Are njaluk kethe, langsung tak gedhekno. Nang. How are you? Kok malah basa Inggris? Jane bocah iki. Biyen iki kok apa kok malah bahasane Inggris? Cancang. Nang. Basa Jawa ae kangelan mbak ya. Ay, bayu itu papai pai. Ay. Wes no, anakmu saiki wis gedhe, tapi basane Inggris aku lah mudeng. Waduh, iki rak kudu golekno guru bahasa Inggris, Mbah. Ini nek bocah wis iso Inggris, kowe kudune sing sekolah Inggris. Duh lah. Malah repot iki piye, Mbah? Nah, makane kuwi, muga-muga engko iso Jawa ilate. Lah nek wis mesisan gedene kok ngene, nyunati saged, Mbah? Dicunati cican. Iya. Emang kewajibane wong lanang nek wis gedhe kuwi kudu disunat. Ya tak ceke sik bekakase pusakane iki wis ngene apa ulung. Nggih. Nek ulung kan aku ya ora wani nek wis aku wani. Kecek ya. Nggih. Baca apa iki? Lah sampean sing ngerti. Nano. Oh, sampe cangkemem lho, Le. Oke. Lah ngono oke. Ngerti ku basa Inggris iku mau oke tok. Tak baca. Ya wis lumayan ngono lho, Dok. Melok gede, Mbah. Ya tek ora wis kethe kok. Berarti disunat cican ya. Ya kono, Mbah, pasrah, Mbah. Lah iya soalnya wis kewajibane wong lanang kudu disu. Sunat. Ngono lho. Sunat lah ya, Le ya. Iya, Mbah, gak apa-apa, Mbah. Lah iya asale bocah cilik mbok kon nyulat sak mene gedene nek ora disunat engko malah dadi perkara. Iya. Untung Mbah Kersa kok dukun sakti mandraguna. Iso kabeh ya, Mbah? Iso kabeh. Ngerubah manungsa cilik dadi gedhe iso napa nek kok ora sunat tak rubah langsung mentolos. Tak cek lho. Monggo, Mbah. Iya. Mario ora karek kowe ora masalah. Kenapa iki, Mbah? Basa Inggris paling cara basa Jawa niku monggo ngono ya. Ngono ya wis, monggo, Mbah, ndak dibuka. Ay, papai pai. Seneng kok, Mbah, guyang-guyu, Mbah. Guyu, Mbah. Alhamdulillah wis mlonos ketok tel langsung tak jrep garing total iso mlayu wis. Mari berarti, Mbah. Mari les. Saiki kowe wis gedhe lho Le, wayahe golek dhuwit. Ndek cilik kowe karo emak mik tok. Lah saiki wis gedhe, aja ngandalno wong tuwek ae. Wayahe golek dhuwit dhewe, ya. Lah ngono lho. Berarti iki iso ngayakke aku ya, Mbah. Muga-muga ae dadi wong pinter. Amin ya, Mbah. Wis saiki wis beres masalahe, wis dadi wong gedhe. Joko sih, Can. Iya, Mbah. Iki tak jak mantuk ngene ya, Mbah. Sak malih langsung iso mlaku dhewe. Sik. Wis sehat langsung iso mlaku. Ayo, lek adek lek. Ya tenang. Kene jajal sih. Langsung iso. Loh, tenan, Mbah? Ya, iso mlaku, iso jalan-jalan. Loh.